esuk utuk-utuk ngantos serap surya kula nawu. Toyaning sumur ngantos sak kula nyambat tiyang sak dusun. Nanging jebul mas-masan ingkang kula dhelekaken kala wau mboten kepanggih. Mongko menika salah setunggaling bondo ingkang badhe kangge gesang kula slaminipun nglampahi sisaning umur kula ngantos sak pejah kula. Nuwun sewu, gandeng kula sak mangke sampun boten gadah menapa-menapa bojo kula pecah, anak kula ugi pecah. Dados ageng alitipun kasang sayan kula menika ingkang anjalari nggih namung Pandhawa. Kula nuwun sewu. Bojo kula pecah wonten ing Bratayuda dados tawuring Pandhawa ugi anak kula. Mengko dhisik bojomu mati dadi tawuring Pandhawa lan uga anakmu. Wah, ngaku bojomu sapa lan anakmu sapa? Kula nuwun sewu. Mestenipun paduka enget jaman rumiyin. Upamita paduka supe dhateng kula sakmangke limrah margi kawontenan kula ingkang sampun kados mekaten. Kula badhe criyos sawetawis nalika paduka Pandhawa tasih muda. Lumampah wonten ing wana inggih labet kesurang-surang sugeng paduka kaliyan ibu paduka Dewi Kunthi. Rayi paduka kembar tasih alit-alit nalika semanten tindak paduka dumugi wonten ing laladan negari Ekacakra. Wewengkonipun Ratu Buta ingkang kulina mangsa daging inggih menika Prabu Baka. Nalika serap surya Dewi Kunthi nyipeng wonten ing panggenan kula suguh sekul gogek. Jangan menir lan sambel trasi. Waleh-waleh menapa bojo kula Demang Ijrapa lan anak kula Bambang Rawan samangke sampun pecah wonten Bratayuda Jaya Binangun. Labet saking ngraos bektinipun dhateng Pandhawa ingkang sampun milujengaken kula sak bojo lan anak kula. Wah, simbok. Kowe Nyai Ruminta sing wis nyambung nyawane Pandhawa, Mbok. Aku ngaturake agunging panuwun kang tanpa pepindhan. Nyai Ruminta apuranen luputing Pandhawa semanten ugi Punarjuna. Kula nyuwun pangapunten Ibu Ruminta. Werkudara siadi nedha nrima marang panguwasaning dat kang murwing dat nyatane isih bisa ketemu. Nyai Sena, Pandhawa kudu rumangsa lamun ta kamardikaning Pura Ngastina mentas saka penandhang
Hadeking negara sakputuhe nganti titi mangsa iki isih kukuh bakuh sentosa lan sirnaning angkara murka. Ora mung merga saka Pandhawa lan pun Kakang nanging uga akeh panunggalane lelabuhane ruminta ingkang cacahe ora sithik ingkang padha nglilakake samubarane amung kinarya melu pepayu hayuning jagat. Mula kang saka iku Yayi tampanen suwane Yayi Ruminta kepenakna sugenge manunggal lawan Pandhawa. Mremangsuk narimeng kabudine budine kang den bawani paladal. Aku mangsa bombong Pak jebul labuhaning para kawula cilik ingkang ora ngerti kentheng kimpule ora weruh pojok plerete melu dadi banten ora sethithik cacahe Yayi Kresna. Kang mengkono aku uga bakal titi mangsa iki mubeng jajak desa Milangkori. Goleki Nyai Ruminta liyane ingkang akeh bektine menyang nusa bangsa lan negara iki. Kang mengkono luwih prayoga. Saka Prabu menawi tetil mekaten sinambi ngupaya dhateng murcanipun ingkang wayah pun paripurna kula nyuwun dawuh paduka. Yayi saking pemanggihipun Kakang Ndrawati sampun kacetha suraosing kodrat bilih keprabon Ngastina kedah lumintir dhateng pun paripurna. Pun Kakang mawi dasar petangan kalih werni ingkang sepisan. Kodrating lampahan tumedhaking wahyu cakraning rap menika wahyuning kraton nalika semanten tinampi dening Abimanyu. Ugi wahyu pepakem Makutha Rama wahyuning Narpati ingkang nalika semanten ugi sampun tinampi dening Yayi Janaka. Mongko Yayi Permadi nggih Yayi Janaka mboten dados ratu, Abimanyu ugi mboten saged dados ratu. Kinteningpun Kakang inggih namung pun paripurna ingkang badhe saged ngentosi kalenggan keprabon Paduka ing negari Ngastina. Ngaturaken agenging panuwun. Mila saking menika Doko Prabu ngantos benjang tumapak ing damel Paduka keparenga tetep lenggah wonten ing Pura Ngastina. Semanten ugi pun Kakang Mandura kula ugi badhe ngawekani dumados ing lampan menika. Sampun ngantos wonten dom sumuruping banyu. Syukur mangayu bagya sekedhik jumuruk. Yayi Sena ana dawuh mopo? Titi mangsa iki tata-tata miranti lan kabeh dawuhna menyang putu-putumu. Turas saka Gatotkaca Sasi Kirana, tedhak turun saka Antarja Danurwendra lan liya-liyane wis toke dawuh. Ya mung penjalukku. Sasi Kirana lan Danurwendra wis dimen dadi prajurit wae. Aja nganti mbok dadekke ratu. Aku moh duwe putu dadi ratu. Kang mengkono tekate siadi ambek darmo. Kembar kula wonten dawuh. Prayoga enggal tumuli tata rakita lan bubarna kang gantung sebo. Koko Prabu kula wonten dawuh. Suwawi kula dherekaken manjing dhateng Datulaya langkung rumiyin pedhak winangsa lan bojana pinanggih-inggih. Semanten ugi pun Kakang badhe tata-tata rakit wonten ing paseban Yayi. Mboten langkung namung sembah kula ingkang umiring dhateng jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sena, ayo meminta marang panguwasaning Bathara Luhung. Samangsa-mangsa kapengkok ing Pancabaya ubayane aja nganti balenjani.
Yuk. Yuk. Awas. Ayo, Nduk. Awas. Matur nuwun, Mak. Lakon temenan, Nduk. Sowan ana ing Kecamatan Lengkong, Nganjuk, Jawa Wetan. Iya, Mak, iya. Dasare bengi iki kaya padatan digiarake langsung dening Jodipati FM. Iya. Radio Budaya. Iya. Wis ora aneh meneh tumraping para kadang-kadang Nganjuk. Iki pengetan kamardikan 70 tahun. Umure kamardikan negara Republik Indonesia iki ya no. Iya. Wis ora enom meneh wis tuwa jane. Kaya wong iki nek umur 70 ki ya wis menep, wis tuwa. Iya. Kudune cita-cita proklamasi wis tercapai jroning yuswa 70 iki. Iya kudune ngono no. Merga saka brang kulon teka brang wetan indenging negara iki sejatine subur makmur isi pendeman raja brana maneka warna ingkang kudune aku karo kowe dadi warga negara ingkang cukup sandang pangan lan panguripane. Iya ya mbok menawa sedhela meneh wiwara bakal dibuka saka keparenging Allah Subhanahu wa taala Gusti sing murba jagat iki. Iya muga negara iki dinirgakno Kang Yuswa Durga Mendak Kala Sirna. Iya. Kanthi yuswa utawa umur sing wis 70 taun iki tetepa awake dhewe bisa nyurasa. Iya. Aku iki sapa lan aku kudu kepiye ngono, Mak. Negara iki negara sing endah. Wong donya padha gumun lan padha kepengin duwe negara sing kaya negara Indonesia iki. Iya. Ana 17.000 luwih pulo jroning negara kesatuan iki lan ana 1.128 suku. Iya. Lan ana 700 bahasa daerah. Iya. Kok bisa apal? Iki bisa ditunggalake jroning satu nusa, satu bangsa lan satu bahasa persatuan. Ya kuwi Indonesia. Iya, Mak. Tur negarane dhewe iki berhasil duwe bahasa nasional saka bahasane dhewe dudu bahasane penjajah. Wah, arang ya duwe negara sing bahasa nasionale bahasane dhewe. Iya mulai elok dadi ngene ya Nduk, kebinekaan kuwi
kanyatan sosial, realitas sosial. Terus nek tunggal ika kuwi mujudake cita-cita kebangsaan. Lah Pancasila kuwi sari patine kabeh filsafat kebangsaan. Kuwi rangkuman nilai-nilai luhur akar budaya bangsa sing nyakup kabeh butuh lan hak-hak dasare wong urip berbangsa dan bernegara. Wah, dadi Pancasila kuwi baku ya, Mak. Ning saiki ora dienggo. Ijek resmi dadi dasar negara ning padha dilalekke. Iya. Mula isine ya kaya ngene iki. Iya. Sikep hormat kinurmatan marang bangsane. Beda-beda penemu kena nanging bedaning penemu ora ngobak-obak marang kerukunan. Iya. Mula rukun kaya kulawarga kuwi wis dadi kewajibaning urip tumraping berbangsa. Iya. Tulung tinulung makarya bebarengan kanggo nyukupi butuhing urip. Iya. Awake dhewe karo mbah-mbahmu biyen wis kulina kaya ngono kuwi. Nyatane wong urip ana ing Karang Perdesan nganti tekan dina iki isih tetep nindakake gotong royong. Iya. Sarasean bawa rasa liru penemu utawa musyawarah nganti sakyaene ya ijik. Iya, terus tansah ngutamake butuhing bebrayan katimbang butuhe pribadi lan golongan. Kuwi ya ditindakake wiwit biyen ya, Mak. Iya. Sejatine awake dhewe iki ya wis njiwa menyang Pancasila. Ya mung kadangkala ana saperangan sing padha ora gelem ngakoni yen awake dhewe urip pancen dititahke dadi beda. Iya. Mula welinge para-para kang mangku gati utamane panjenengane Bapak Camat wis kepareng-paring dawuh. Lamun to pengetan 70 tahun Indonesia merdeka iki ora baen-baen, ayo dimaknai utawa disurasa supaya awake dhewe tetep bisa bersatu. Bersatu dalam kebinekaan, bineka di dalam persatuan. Aku ya melu bungah lan melu bombong no. Mergo iki kabeh bisa dumadi jasa-jasane para pahlawan sing saiki wis padha sumare, biyen adus getih tenan. Nggone memperjuangkan Republik Indonesia iki nganti merdeka tekan dinane iki wis 70 tahun. Iya. Mula sing mbok tandur aja mung rasa memungsuhan, tanduren rasa kabangsan. Tresnanono nusa bangsa negaramu. Iya. Bocah-bocah nom padha kandhanana. Sing kirana bebaya. Sing teka lan lumebu ana republik iki. Saiki nom-noman akeh sing wis padha kecanduan narkoba. Apion lan liya-liyane. Iya. Lah kuwi nek kaya ngono dadine besok generasi penerus iki bisa bubrah ya, Mak. Ya, Nduk. Awake dhewe wajib nguyung-nguyung lan nyengkuyung supaya kamardikan bangsa iki lestari nganti tekan besok. Iya. Mula 4 pilar sing wis dingendikake dening MPR barang kae ayo padha distokke. NKRI kuwi pancen harga mati. Iya. Panjenengane Bapak Dandim dan Ramil lan saka kepolisian uga paring dawuh bersatu padu nggone ngangkat karyaning negara, njaga keutuhan Republik Indonesia. Matur sembah nuwun. Gandeng iki pengetan dina kamardikan bangsa, ayo dionekake lan diundangake luwih dhisik. Ya kuwi lagon 45. Iya, lagon 45. Apa isih padha eling? Oh iya, muga-muga eling no. Lagon 45 kuwi dadi lagu wajibe. Iya. Yen mau jroning upacara kae mau wis dinyanyekke utawa wis dilagokke Indonesia Raya. Lah iki nggon wayang lagu 45. Kuwi saire sing gawe Bung Karno. Lah lagune gendinge balungane kuwi sing yasa Mbah Nartasabda. Iya. Nalika semono Ki Nartasabda ditimbali menyang istana Bung Karno. Iya. Diparingi dawuh lamun to panjenengane Bung Karno ngrakit cakepane lagon 45. Terus Pak Narto didhawuhi supaya gawe lagune. Iya. Yen ngono iki gabungane karyane Presiden Republik Indonesia pertama karo
dalang kesuwur sing mendapat anugerah Mahaputra Nararya panjenengane almarhum Kinarto Sabdo. Ayo dionekke ben dipimpin dening Ibu Suyatmi. Tolongane sing sindene Pak Narto Sabdo mesti jek apal. Iya coba kaya ngapa? Gusto sasine Merdeka, merdeka, merdeka. Oh. Merdeka, merdeka, merdeka. Oh. Merdeka. Wes ngono. Elok tenan. Wah, ya wong karyane almarhum Bung Karno digabungke karo karyane almarhum Kinarto Sabdo. Elok nok, elok. Aku kuyung gumun karo pahlawan-pahlawan biyen oleh peng-pengan samubarange. Mula awake dhewe sing wis nemu kamardikan iki, ayo dirumat, ayo diopeni, ayo diseni kamardikan iki kanthi sak becik-becike. Bangun bangsa, bangun menungsa sak wutuhe, ya raga ya jiwane. Ya matur nuwun. Gugah gregeting pengangen-angen kang ana pikiran iki nganti bener-bener makantar-kantar supaya awake dhewe dadi warga negara sing becik. Iya. Wah, ora umum kecamatan Lengkong luar biasa. Aku yo ngumun setahun jembleng serendeng. Bapak camate semangat banget. Ketara nggone Merdar Sabdo pidato ngarep mau menggebu-gebu. Iya, wah. Kaya Bung Karno jaman biyen ya kaya ngono kuwi, Mak. Pantes tinulat lan sinudarsana sing becik ya, Nak. Iya. Dasare kecamatan iki entuk penilaian kinerja pemerintah secara internal lan eksternal saka tahun 2012 nganti saiki. Babakan apa? Kecamatan Lengkong mendapat juara 1 di tingkat Kabupaten Nganjuk. Wah, matur nuwun luar biasa. Kuwi kabeh saka makartine panjenengane Bapak Camat disengkuyung dening para kepala desa lan kabeh warga masyarakat. Ora cukup diayahi dhewe, ya panjenengane Pak Camat uga wis ngakoni selaku Camat Lengkong terpilih sebagai camat berprestasi terbaik. Juara 1 dari penilaian kinerja Kabupaten Nganjuk. Wah, luar biasa. Muga-muga iki tetep nganti terus besok uga nggone tresna menyang budaya. Juara 1 ana tingkat, juara 2 ana ing tingkat provinsi Jawa Timur. Sing mewakili Kabupaten Nganjuk adalah Kecamatan Lengkong. Babakan apa? Pelunasan pajak bumi dan bangunan PBB. Kecamatan Lengkong selalu lunas sebelum jatuh tempo. Tepuk tangan untuk Lengkong. Wah, luar biasa. Wah, elok tenan ya wong masyarakate kabeh padha sadar kok, Mak. Sadar elok tenan. Andek kuno panjenengan ya tetap sederhana. Sapa Pak Camat tetap sederhana. Ya coba. Kantore iki nuwun sewu, ya ming kaya ngono ya. Ora neka-neka. Malah daleme mburi kuwi rumah dinas kuwi ya kropos kabeh. Pangan rayap. Nah, dia trima no. Lah kuwi jiwa pengabdi iki ngono kuwi. Ora memerintah ning mengabdi melayani masyarakat. Wah, elok tenan. Luar biasa. Aku ora kok umuk. Nek Solo kono ki ya, Nok. Kutha Solo kono, Kota Madya Surakarta. Kuwi sing jenenge kantor kelurahan. Kuwi iki
pon dua pon iki dukir memet kae. Kono. Ya. Ning sing perlu dicontoh malah kene iki. Dadi kesederhanaan, kesederhanaan luar biasa. Lah iya kuwi mak. Sing penting ki berprestasi, ora perkara kantor sing kudu dipelipit nganggo emas ora ngono. Wah luar biasa. Ya matur nuwun. Panjenengane si agresif. Dasare iki panjenengane aparat ya kepareng padha lenggah lan uga para alim ulama lan kabeh jajarane ana ing Kabupaten Nganjuk iki nek ora kleru mengko panjenengane pepunden ingkang Bau Reksa Nganjuk uga kepareng bakal rawuh nek ora kleru iya matur nuwun. Iki komplit saka Surakarta Hadiningrat digawa rene kabeh. Iki gawange ya kelire sing digawa ya abene kae. Ning gandeng papane Bawira ketok cilik. Sok rong sasi kas nggonku sing 15 meter wis dadi, engko tak gawane rene nek wayangan. Nek wayang. Luar biasa. Iki papane Bawira Jembar sing pareng rawuh akeh tur disiarake langsung iya. Iki karawitan Mayangkara kaya bene. Sindene biyuh-biyuh. Sinden kok semene kae iki terus sesuk piye iki? Bingungke. Wah, Buyatmi enek, Mbak Anis enek, Mbak Nani enek, Mbak Uul enek, Mbak Congpe enek, Mbak Deska enek, Mbak Deni. Sapa iki kok Deni? Dini, Mbak Dini. Nek Deni iki Denko kae Nganjuk kae, nek iki Dindi. Saking endi no? Banyu endi? Saking Sukoharjo. Sukoharjo. Sukoharjo Solo. Oh, alah wong begajah. Nggih. Wah, matur nuwun luar biasa nggih. Menika wonten tamunipun senajan saking mriki kemawon nanging menika tamunipun. Awit menika sanes rombongan Mayangkara. Cacah kalih. Ya. Ayo kene. Mesti kudu elen. Sinten menika jeng Mbak Yu ingkang ageng iki. Inggih dipun tepangaken nami kula Nita. Non? Nami kula Nita. Dika. Nita Nggih lah. Wah saiki dibanterke pun banter sakniki pun krungu Mbak Nita nggih. Saking pundi jeng? Saking nggih Lengkong mriki. Oh Lengkong mriki. Asli pesinden menapa penyanyi? Nggih. Kadang nyanyi nggih, kadang nyinden kula niki. Ora mesti. Inggih. Kadang ya klethek tebu. Ngawur ae. Dah wah luar biasa nggih. Sampun dangu nyinden. Sampun alhamdulillah. Oh, sok nderek Pak Dalang sinten? Nggih, Pak Dalang Cahya Kuntadi, Pak Dwijo Kangkong. Oh, menawi sok tindak mriki. Inggih. Oh, tak kira sindene Mbah Panut. Wah, kok wis sepuh ae. Mbah Panut wis reneng. Nate nderek Mbah Panut. Mboten. Oh, lho nek ajeng melu mriko. Mboten nggih. Nggih. Sinden Nganjuk gelungane cilik. Apane? Gelungane cilik. Elok Mbak Nita nggih. Luar biasa. Menika putranipun menapa menika? Niki adike, Pak. Oh, rayine. Inggih. Lho, lah panjenengan yaswane pinten umure? Lolo nembe lulus SMA niki. Oh, lho ora ngandel. Inggih. Ora.
Lulus SMA. Inggih, Pak. Loh, lho wis kaya Buyatmi. Iso ora. Lulus SMA kok ora ngandel. Mboten nek SMA kok adine kok semene iki pripun iki? Kesuwen niku riyen. Dalem? Kesuwen riyen niku. Oh, kesuwen nggih. Cobi wok ini duduk ning. Dicekelimek. Namanya siapa? Frisa. Hah? Frisa. Jeneng Kloso. Frisa. Mbak Frisa. Nggih. Ya ampun, Frisa sinten, Ger? Frisa Kusuma Widinda. Wah, jenenge apik. Lho, tirunen kae. Ki sing nomor 3 kok kono kuwi jenenge Giem. Sinden ayu-ayu kok jenenge Giem. Wis jenenge ngene iki. Mbak Frisa, kelas pinten, Bu? Kelas gangsal. Loh. Kok kaya TK? Kelas gangsal. Nggih. Ya ampun, nggih. SD pundi? Sono ageng kalih. Oh, mriki nglengkong. Nggih. Ya ampun, nggih. Saged basa Jawi kok nggih. Saged. Saged. Wah, nganggo klambi barang. Ini cilik kok tak nganggo kotang barang iki ngopo? Ngotangi apa iki? Gur bandang renek apa-apane dadi dikotangi barang. Ya semen ya. Iki kejaba sing gerangan-gerangan kae. Ngantek ukurane bingung kae. Sangke ora muat dikai kawat bendrat nih. Bener. Nggih, Mas. Kelas anu kok saged nyinden? Iki nyinden apa nembang? Nembang. Nembang mawon nggih. Nggih. Bapak dalang, bapake dalang. Konge. Nun? Konge. Oh, Mbah Kak. Oh, ya ampun, iki dialek kene konge. Nggih. Konge iki kakunge nggih. Kakunge Pak Dalang. Pak Dalang sinten kakunge? Pak Dalang Dayat. Oh, Pak Dayat. Oh, alah putune Pak Dayat to kowe. Nggih. Bapak nggih dalang mboten? Mboten. Bengkel. Lah opo bapakmu iki ditakoni om kok ora? Bapake guru. Mboten. Loh. Lah opo pakmu? Anu tukang rondo. Aja digarapi. Ibu sinden mesti ibu, nggih. Ibu. Nah, tenan to. Iki kena anak sinden ini. Ketara kok mripate iki ketara ya. Anak sinden. Ketok lantip ngono. Wah, luar biasa. Wok. Sing gelung sinten wau sing gelung? Ibuke. Oh, bukmu. Ah, ya ampun, Pak. Bukmu ya pinter kok. Iso golek sewan 120 barang. Luar biasa. Nggih. Wah, dikai ceplek barang, wah tambah manis nggih. Wah, dandane kaya India aku ditambahi ngene barang. Wah. Jahit. Wah, nganggo lipstik barange. Nyatis nggih. Cobi nembang napa? Kuwi ngagem jarik apa sarung kuwi? Jarik. Oh, jarik nggih syukur. Jarik siji iso dadi 4 nggih. Aja kaya sinden anis nomor 2 kok kene kae. Oh, sinden kok nganggone sarung goyor. Ya, nembang napa? Tembange napa? Hati-hati. Oh, dadi ati. Ya ampun, luar biasa iki. Aku enek bocah umur sakmene wis iso nembang Jawa. Suwenengku wis ora ukur. Tegese sok mben awake dhewe ora bakal kelangan generasi. Nah, luar biasa. Pun, nembang nggih? Nggih. Pun. Aja samar, engko mesti ora bakal tak wene apa-apa. Wis. Lho. Lan matur nuwun dumateng Mbah Wo. Nah, Mbah Wo iki mesti ora tau keri Mbah Wo Tandan. Heeh, wis ning ndi mesti nusul, ning ndi wah jan luar biasa wong siji kuwi. Heeh. Ya muga-muga ora suwe ndang wayangan dhewe. Iya.
Ya semen. Angger ora wayangan-wayangan tak tagih tenan kok. Duite akeh arep nggo apa? Ayo, Bu, monggo dadi-ati. Bawa napa ayo, bawa sik pokoke nganggo bawa ya. Mboten saged. Iki nek urung dipancing iki urung Bu. Iya, diparingi Om ya. Kok kene sik. Ya. Gelem ora? Nggih. Dijupuken. Matur suwun. Oh, dadak pekewo. Nah, wis. Ayo, bawa.